Sirahmu, aku mau musuh wong ringkih kaya kowe. Musuh ya sing gagah-gagah sisan. Musuh ya sing digdaya sisan. Musuh kowe nggo ngopo? Dur, ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Aku ki arep kok ngene wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling rum tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modal ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Nyo. Lho. Ngopo kok nyo? Lho, kowe ngopo mau ni piye? Pecah sirahmu. Nyo. Nyo pecah, Des. Iki 3 tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah kok. Nyo pecah, Des. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu ya guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur. Kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong urip jeleh kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000 awan 2000 sore 2000 tekor. Nyo. Edan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, ya tenanan mbok. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi, kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi, kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirahe empuk ya modar sik. Nyo kowe. Wela, ngono kuwi ditampa ora penantangku? Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Katone isih kuat aku isih gelem. Nyo. Iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyoge nyo. Nyoge wis. Nyobres ngono. Piye toh? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kowe nyo ayo. Kuwi ngopo e? Tawa apa ngopo kuwi? Oh, aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho, kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi kowe nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo, iso aku ya iya kok nyo. Ayo arep ngopo? Mburi wae nyo, mburi nyo. Padange cah kendel iki. Ayo tenan. Wis ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Bro, gegeku kesak dulito. Lit. Ma. Mawe poko sawaku sa kanang mamujeng ngrijeng layake ngrat oh
mangkyo taracating praja kawenan wesunya ruri ora mangrahe ngukara karana tanpa palupi Sadulito mel mel kaya dene kejugrukan wukir sari kelepaning samudra madu ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon lah kok rawuhan priyagung priyagung mboten mangling menika pepunden kula para Pandhawa den sinuwun Kunto Dewa kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ndara. Iya iya. Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha Kakang. Mung salam taklimku wae katur ngersaning Kakang Ngayantaka. Ah nggih kula tampi. Ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar dipun sekecakaken anggenipun lenggah ndara. Ora kurang prayoga praptaning Kunto Dewana ing Karang Kadempel Kyai Semar Badranaya. Ndara Werku Dara wilujeng den. Wah. Semar hiyo slamet tekaku. Ora nemolan sewiji apa. Aku ngaturake basaku katuro. Dipol Semar Badranaya. Kula tampi ndadosaken bombong raos sing manahipun ing abdipun Semar. Ndara Janaka kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Ngayantaka. Ah, nggih, nggih. Dipun prayogekaken anggenipun lenggah. Iya, iya, Kakang Semar kaya ora kurang prayoga. Ndara nek kula sedewa bekti kula kunjuk, Ndara. Iya, iya, Kakang Semar ndak tampa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Semar ndak tampa tiba sepadha-padha aku ngaturake salam taklim katur Kakang Ngayantaka. Kula bundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah. Nala gareng petruk apa dene anakku Bagong. Aja ninggal tata krama dole. Ngaturno sembah kelawan bendara ming katemben rawuh iki nala gareng petruk apa dene kowe Bagong. Sinuwun Dharma Kusuma kula ngaturaken bekti kula kunjuk nggih, Den. Ya ya nala gareng ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana panakawan kula pundinga jimat. Dayanana ing kasantosan Ndara Werkudara bekti kula ngatur. Yo nala gareng ndak tampa pangestuku tampanana nggih. Kula pundi Ndara Janaka bekti kula nggih, Den. Iya ya nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana. Kula pundi nggo jimat paribeh. Ndara nang kula sedewa bekti kula kunjuk. Iya ya nala garing tak tampa. Nala garing tak tampa. Pangestuku tampanana nala garing. Nun niki sangat anggen kawula dadosaken jimat dipun sekecaken anggenipun sambil lenggah wonten ing Datuya Praja utawa ing Karang Kadempel mriki. Iya ya nala garing kaya wis ora kurang kepenak praptaku panakawan. Sinun Prabu Dharma Kusuma Ndara Werkudara bekti kula nggih, Den. Iya ya Petruk ndak tampa. Ya Petruk ndak tampa. Ndara Janaka Ndara Nekles Dewa bekti kula. Iya ya Petruk ndak tampa. Ora liwat pangestuku tampanana. Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Panakawan Petruk tak tampa pangestuku tampanana. Kula pundika jimat paripe dayanane ing kasantosan dipun sekecakaken anggenipun sami lenggah. Iya ya panakawan kaya wis ora kurang prayoga.
Yo, Petruk kaya wis ora kurang kepenak prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih, Den. Iya ya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Yo, Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka, Ndara Nekula Sedewa bekti kula kunjung. Iya ya Bagong ndak tampa. Yo, Panagawan Bagong tak tampa. Panagawan Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pun dinggo jimat paripek. Dayanana ing kasantosan dipun sekecakipun anggenipun sami lenggah. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Iya ya, Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Prataku ning Karang Kadempel. Nuwun sewu, Ndara. Kaget raos sing manah kula. Mboten kanthi kanyono-nyono ing ngatasipun namung sak sudung kula kemawon. Namung sak papanipun Semar. Lah kok kerawan para priyagung-priyagung sami kepareng rawuh wonten ning Karang Kadempel. Ndara. Menawi kula nandhang kalepatan dosa menapa ing badhe kula sandhang, kula mboten badhe suwala. Waton wonten dasar kalepatan kula. Upami rawuhipun dika sedaya menika namung badhe paring ganjaran dhateng Semar, lelabuhan apa sing pun kula lakoni, Den? Keparing abdipun Badranaya cumadung dawuh, Ndara. Kakang Semar, kula wonten dawuh. Aja kaduk ati kadron penampa Kakang Nayantaka sayektine prataning kunto sakadang ana ing Karang Kadempel jumbuh kelawan pawarta ingkang wis ndak tampa. Nalika semana tumuli aku rembugan kelawan kadangku ing Jodipati apa dene Madukara. Wong dene gumolong ing rembug nalika semana daya-daya panjenenganing sun bakal kadherekake sowan ana ing Karang Kadempel. Nuwun sewu. Kabar napa to, Den? Kula kok mboten ngertos malaib. Sampeyan krungu kabar napa babakan Karang Kadempel? Pawarta saindenging jagat wis padha prisa. Bebasan jagat iki nganti kebrebeken marang pandanging Kyai Semar, nggone kepengin bakal mbangun jiwa. Kyai Semar malah praptaning Puntadewa ning Karang Kadempel sayekti bakal nyuwun priksa. Munggo apa ta werdine ingkang kusinebut bakal mbangun jiwa mau. Muga kepareng ana ambabarana marang Punta sakadang, upama Kakang Semar bakal paring ilmu, upama Kakang Nayantaka bakal paring pewarah, Puntadewa sakadang ora bakal keri nedya nyadhong timbalaning Kyai Nayantaka saha yen to dikeparengake sawetara wektu Punta sakadang bakal mapan ana ing Karang Kadempel. Sinambi ngenteni sabdaning Kyai Semar, mbok menawa bisa wuwuh undhaking kawruh, bisa mundhak ngelmuning para Pandhawa krana anggone Kyai Semar nedya mbangun jiwa iki mau. Kyai Semar, Kyai Nayantaka. Hendra ingkang puspitorum. Asiring samirana mrih sekang kadung kungas gandanya Thank you.
mel. Mboten kanthi kanyono-nyono jebul bendoro kula Pandhawa menika satunggiling satriya ingkang sami lantip panggraitane. Nadyan dereng kawiya sing ngatur nembe ginebeng wonten sak lebeting manah kemawon. Lah kok tanggap ing sasmita. Kula ora percaya nek sampeyan krungu pawarta menika saking para kawula saking para nayaka. Ning merga sampeyan nggone Mahasingasamun wekasan saged maos batosipun Semar. Syukur Ndara, syukur. Niku tegese sampeyan-sampeyan satriya ingkang ora ninggal lan tiping panggraita ora nggunakake tata lair tok ning sing manggunakake tata batin. Lah niki lho. Niki sing kula senengi enten mriki niki. Racak-racake satriya yen wis kesinungan derajat pangkat, kesinungan daya kawijayan sing ngungkuli marang sak pepadane niku adat sabene sing digunakake ming tata lair tok, batin ora tau digunakake. Lah enten wonten niku kathah para satriya ing keseluruh dalan sing kleru, keseluruh marga sing boten sak mestinipun. Mula Bara jejering satriya menika kedang ginakaken paningal lair nanging paningaling batos sampun ngantos kantun. Amargi menapa? Menawi boten ginakaken paningal batos, badhe nungsang puyang numbuk bentus lampahipun. Iya Kiai Semar. Sabanjuri aku nyuwun keterangan marang sapa Kiai Semar Badranaya. Menggah apa ta wigatine dene Kiai Semar? Ngediambabar mbangun jiwa mau sayektine kepiye? Niki mung rasa prihatin kula kok, Den. Raos prihatin kula dhateng kawontenan sak menika, utamanipun kawontenan negari Ngamarta. Ngamarta menika dipunasta dening juling para satriya inggih dika Pandhawa gangsal cacahipun jumbuh kalian dasar negari lan ugi jumbuh kalian panembahing titah. Iya Kiai Semar. Ning nuwun sewu. Beciking Narapraja kok mboten dipun kanteni kalian beciking para kawula cobi to. Nek sampeyan purun mandhap wonten ing Kitha Gara. Langkung-langkung wonten ing Karang Pradisan minggahing wonten ing Parden. Negari Ngamarta sak menika sampun beda kalian negari Ngamarta ingkang riyin lho Den. Negari Ngamarta sing biyen niku negara ingkang panjang punjung pasir pawukir lo jinawi gemah ripah karta tata turaharja. Kawulane padha tentrem, kawulane padha ayem, boten suk-sukan pikire, boten suk-sukan atine. Kabeh-kabeh duwe rasa kurmat ngurmati marang sak pepadaning urip. Ing bab samukawisipun ning sakniki kok benten sakniki adoh sungsate kawula Ngamarta racak-racake padha gugu karepe dhewe malah luwe-luwe ora percaya marang pernatan hukum negara Ngamarta sing diugunake hukum pribadi diri pribadine dhewe waton kasembadan sing gigayuh pundi-pundi kathah regejegan pundi-pundi kathah bentak sirah. Kawula pun boten tentrem. Gesanging kawula menika raosipun namung was-was kuwatir durga ngongso-ngso lan sak piturutipun. Kawontenan ingkang mekaten menika kala wau nuwuhaken tandha prihatos sak lebeting manah kula. Tumuli kula kepengin bangun jiwanipun para kawula supados wangsul minangka dados jejering kawula negari Ngamarta ingkang pitados kalian pranataning hukum. Lan pitados kalian menapa ingkang dados gegebeganipun negari Ngamarta. Kiai Semar yo pancen mengkono. Malah aku ngaturake panuwun Kiai dene ngatasi ming sak Kiai Semar nanging banget nggone ngatekake kahanan negara ing Ngamarta. Yen to pancen mengkono, panjenengan ingsun rumangsa luput ing ngatasi minangka jejering nalindra ora mawas marang gelaring kahanan negara Ngamarta. Ingkang dak buru amung kanikmataning praja Ngamarta sartaning para nayaka kaya nayaka punggawa dene kawula dina samengku rumangsa dikiwakake dening nalindra Ngamarta Prabu Darma Kusuma Kyai. Syukur Den. Wong niku apik-apike wong niku nek gelem ngakoni luput apik-apike menungsa niku nek gelem ngakoni salah ngoten. Sampeyan wis rumangsa kelimput
anggenipun ngatekaken para kawula niki dadi prakandha lan dadi pancatan anggen kula badhe mbangun jiwanipun kawula sak negari Ngamarta jiwanipun para Pandhawa menika mangke badhe kasembadan matur suwun Ndara iya Kiai Semar wosipun sampeyan ampun kendhat anggenipun tansah netepi dhateng dharmanipun utawi warah kawruh ing kraton warah kawruh ing kraton piye Kiai Semar napa kudu kula baleni melih mergi sampeyan pun diwulang duk nalika badhe jumeneng nata wonten negari Ngamarta duk nalika semanten warah kawruh ing kraton menika tanganipun wonten sanga cacahipun ana sanga Kiai nggih siji wajibing ratu angka loro pengageming ratu angka telu pambeganing ratu angka papat lelabuhaning ratu angka lima kekasihing ratu enem patraping ratu pitu kegayuhaning ratu wolu junjunganing ratu sanga bandhaning ratu niki enten werdine dhewe-dhewe waton sampeyan mboten ninggal cak-cakan sangang perkawis niku kula kinten sampeyan tetep ditresnani dening para kawula. Iya, Kiai. Wajibing ratu menika kudu tansah anata, haniti, hamariksa sarta misesa dhateng para kawula. Menika wajibing ratu. Angka loro, pengageming ratu menika sampun ngantos tinggal marang pakarti sama beda dana denda. Mboten sah kula jlentrehke wong sak donya niku wis do ngerti kabeh tembung sama beda dana denda. Iya, angka tiga pambeganing ratu sipating ratu kedah saged hamong hamut hamengku sarto hamangkat angka tiga lelabuhaning ratu anatepono berbudi bawa leksono animpuno ing aguno amumpuni ing kautaman angka lima kekasih ing ratu tumindak adil bener sentoso lan wibowo angka enam patraping ratu ngrungguhana watak lan tumindak wicaksana wiwaha wisuda lan wiguna angka salajengipun pitu gegayuhaning ratu marsudi mrih hayu hayom hayem lan hangayani iya Kiai Semar angka wolu junjunganing ratu murih sageta jejeg adeging praja katentremaning kawula sambung memitran liyan praja kerukunaning bebrayan agung wondene ingkang pungkasan inggih menika pengageming ratu nalindra kudu darbe kasekten kesabaran kawaskitan lan kapinteran mengkono Kyai sangang perkawis menika menawi dipun agem lan ditindakke kula kinten sampeyan tetep dadi junjunganing wong sak praja Ngamarta ning kejaba saka niku sasampunipun sampeyan dados junjunganing wong sak negara Ngamarta tetep mulat karo kahanan negara tegesipun sampeyan kudu tansah mulat kan kahananing para kawula ingkang panjenengan caketi sampun ngantos kawula ingkang mapan wonten ing kutha Gorotok ning klebu wonten Karang Pradesan wonten ing Parden pagunungan kedah panjenengan caketi jer menika ugi kawula panjenengan aja banci ndhe ban siladan sing cedhak ratu mangrangkul sing adoh nalindra mang sisihke niku mengke dadi srana tetel kapercayaning para kawula nek pun tetel kapercayaning para kawula nuwun sewu lho Den nuwun sewu ampuh dikaya ngapa kekuatan sampean ra isa ngalahke kekuatan ing kawula iya Kiai Semar aku ngrumangsani nggih syukur nek pun ngrumangsani hah kanthi cara mekaten monggo sak menika wiwit dipun dandosi jiwaning para kawula srana sampun ngantos panjenengan ginakake probeya sampun ngantos panjenengan ginakake bondo donya ning rasa rasa niku sing luwih wigati rasaning kawula mang caketi sing mapan wonten ing Karang Pradesan sing mapan wonten ing pagunungan mang cedhaki mang raketi utawa mang dudul penggaling para kawula nek kawula rumangsa dicaketi atine niku mengke kawula rasa mbok paringi bondo brana picis pun padha sengkut gumregut bangun negara lan mastuti marang pernataning hukum negara ing Ngamarta niku ning nek sampeyan bola-bali menggunake brana picis niku ateges sampeyan gunake cara-cara sing luput mergo brana picis niku iso ngajeni sewijining wong iso Ndara saged
pendak-pendak sampeyan paring Brana Picis, pendak-pendak sampeyan paring dedono dateng kawula. Kawula saged ngajeni sampeyan ning nuwun sewu sing jeneng bondone kuwi iso entek. Nek bandane entek, sing mangkei Brana Picis sing ngajeni karo sampeyan wau nyedhak mawon mboten. Nyedhak mawon mboten. Sampeyan iso ngitung pira cacahe rewang sampeyan? Sampeyan iso ngitung pira cacahe rowang sampeyan, mitra sampeyan iku kan blas ora bakal diajeni. Ning nek ditresnani, niku luwih dhuwur derajate mbangane diajeni. Mergo nek ditresnani niku arep nuwun sewu. Sesuk kala mangsa panjenengan niku wis mboten wonten, ning kuburan sampeyan diparani sanak kadang mitra kawruh tangga teparo dijalukke ngapura karo sing gawe urip niku tegese ditresnani. Ngoten? Nek pun ditresnani ngonten niku kepenak uripe, ning carane supaya ditresnani niku sing angel. Paling ora kudu totoh rasa, totoh bondo, totoh raga lan sak piturute, aja seneng mutangke budi. Aku labuh karo si A, aku labuh karo si Kae. Sesuk muga-muga nek aku kerepotan dilabui. Lah niku jenenge sampeyan tumandang ning mutangke budi kanthi ikhlas. Mboten sah duwe pamrih napa-napa. Rungokke to. Kowe senengane nek labuh karo aku mesti ya mutangke budi. Bapak nek do ngene iki kok ya ngendikane ya titis ya reng. Wah, bapak ki nek metu petake ya ora kaya Semar. Mula bapake diarani Sang Hyang Bathara Ismaya Ngejawantah. Lah iya. Aku seneng ngrungokke bapak nek kojah ngene iki iso temameng ning ati tenan. Ya, Gong. Rak. Kok ora piye to? Awi Semar omong ngene ora tau percaya to. Aku kowe meneng wae ndangkung ngisro ndara-ndara Pandhawa do rawuh mrene. Kowe do percaya ora masalah. Nah, aku ora kok. Ane Semar iki mandi omongane kowe ora aku sugih wingi-wingi. Nyatane seprene ya ijik kere kaya ngene kok. Weh. Ya tresnani karo diajeni. Loro-lorone kudu dicakup bae. Ora arep tak gagas. Ya aja ngono ya. Iki arep dikaya ngopo iki bapak ngono lho. Mesthi nek ngendika iki kadang kala ana mandine. Menungso siji lan sijine iki jarene duwe kodam dhewe-dhewe. Kodam apa? Kodam iki nek omong sok mandi. Kala mangsa kowe ngelokke bocah kandhani ngeyel jungkel ning dalan, mongko lagi mandi-mandine omonganmu jungkel tenan bocahe. Ngono nek bapak omong Bagong ora manut kere selawase. Weh, wis suwe nek lek kere iki. Ora sang nganggo kodam ah wis ra duwe apa-apa. Nuwun sewu mboten sah dirungokke omongane anak-anak kula. Wedhus-wedhus niki pancen angel dikandhani. Pun dinengke mawon mboten sah pripun-pripun. Ya meng aku gumen to, gumen apa? Ndara-ndara Pandhawa ya do meneng kabeh dingendikani bapak. Bapak omong werna-werna ndara Puntadewa ya ndungklu, ndara Werkudara ya nduk, ndara Werkudara kae kok gek turu to. Ora. Kok merem mripate? Aku ora merem, caedan. Syukur kowe krungu wong e ora. Aku tak kaya ketap-ketip ngono nek ngantuk bareng. Ora kaya ndara Janaka ya ndungklu, ndara Nekulas Dewa ya kendelan. Wah, jan. Ha iya, iki bapak ndeni atawa to, Tru? Bangun jiwa. Bangun jiwane sapa? Bangun jiwane kawula sak negara Ngamarta. Bapak iki prihatin kawula Ngamarta saiki rusak kahanane, ora tentrem, ora ayem. Lho, kowe ngerti to sok maca koran perkara dhuwit 10.000 nganti paten-patenan, perkara dhuwit 20.000 nganti paten-patenan. Ha kuwi bapak sedih, kok kawula kok ora tentrem, kok ora duwe rasa semanak antaraning siji lan sijine. Mula bapak pengin bangun jiwaning para kawula. Oh, ayo wis. Ya muga-muga sukses. Ha iya. Ya meng nek dandani aku sing ora iso. Mergane wis tak paido. Nek meng Semar wis ora bakal tak gugu. Ora arep dandani dapurmu aku. Modar ya sak karepmu. Kandhani wong tuwa senengane ngeyel. Bapakmu ki lagi diagem omongane karo ndara-ndaramu, aja sok nyentulani bapakmu. Ha nek ora ana aku ya omong, nek ana aku tetep tak paido. Aku ora percaya kok. Aku wis ra kompak dhewe kok. Ra kompak piye? Anak-anake rupane do apa abang enom kowe kok brom dhewe wis coba. Mbok yo nganggo kompak jeneng ponakawan ki seragam.
ora kok dheweki. Iki kudu nganggo iki. Nek ora nganggo iki kok ndak dukani. Sapa sing dukani? Sinuwun Prabu Darmakusuma. Mergo sinuwun Prabu Darmakusuma kuwi wis sasmita karo aku, kudu nganggo iki. Oh ya wis, nek ana sing dawuh ya wis. Kyai Semar, kula ndara. Kanthi cara mengkono Puntadewa nyuwun lawan Kyai Nayandaka. Nggih, keparengipun tuntunan laku ning Pandhawa supaya bisa mujudake negara ingkang kaya wingi uni. Kyai Semar, nadyan kudu apa wae ingkang katindakake upamana syarat sranane paringa pangandika kadangku papat ora bakal wegah nggone budidaya golek syarat srana. Wah, Semar yo yen pancen Pandhawa bali kaya wingi kudu ana syarat sranane paringa pangandikan. Mengko aku ingkang bakal golek syarat srana supaya iso kasembadan penjangkaning Semar ngene bakal bangun jiwaning kawula sanegara Ngamarta. Semar Badranaya, Semare koten prayetna, Semare resiko balik titiyoni, titiyoni kandayani trisonya purnama sasi. Trisonya purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar, gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti. Koteng prayetno semure resiko balik, Terima kasih.
Sinomati. Sinomati jagat kinari. Mbak lumembak tombak ing samudra tutut denceng dencengan damel kaget raos sing manahipun ngabdipun Semar. Lah menika rak mboten mangling penembahan Durna ing Soko limo penembahan kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk penembahan. Gandhek lekuduk suwaru gembol semorante ha wela ha wela. Ya ya Semar kowe ngaturke bekti karo aku wis tak tampa ora liwat pangestuku tampan ana ya Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paribih dayanana ing kasantosan. Kalian sinten? Mboten pangling Rekyana Patih Sengkuni. Iya ya Semar, aku ing mrapta ning Karang Kadempel Semar. Syukur-syukur Rekyana Patih. Bekti kula kunjuk nggih Rekyana Patih. Iya ya Semar ndak tampa. Pangestuku tampanana. Bapa Penemban Durna, kula ngaturaken bekti kula kunjuk Penemban. Anak Prabu Ngamarta menika. Inggih Bapa Penemban. Nggih. Kula tampi nggih, kula tampi malah kaget raos sing manehipun ing Bapa ing Soko Lima dene panjenenganipun nak Prabu Ngamarta sampun keparang rawuh wonten ing Karang Kadempel. Sampun sawetawis bapa Penemban. Nggih syukur-syukur nggih, syukur. Dipun sekecaken anggenipun lenggah. Bapa Durna iki kula aturi sekeca anggenipun lenggah. Oh nggih sampun mboten kirang prayogi. Paman Arya Sengkuni kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Kula tampi dawuh sami-sami nggih anak Prabu Durna bapakku. Aku ngaturake pasaku katuro. Oh, Werkudara anakku wong gagah. Tak tampa Werkudara pangestune bapak tampan ana ya nang ya lik ya ngger. Yo, ndak gegem dadiake jimat. Bapa Penemban bekti kula kunjuk. Oh, Janaka ya nang kene. Inggih. Syukur-syukur Janaka. Kula ngaturaken bekti Bapa Penemban. Tak tampa pangestune bapakmu Soko Lima tampan ana ya Janaka. Kula pundi nggo jimat paripin dayanana ing kasantosan. Paman Patih Arya Sengkuni bekti kula kan kunjuk. Kula tampi nggih dawuh sami-sami. Nala Gareng Petruk Bagong ngaturno sembah karo Begawan Durna. Waduh. Ngimpi apa kowe, Mir? Ngimpi apa? Ha kok ora kanthi kanyana-nyana ming omahmu kok kerawan priyagung-priyagung ya, Tru? Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Nglasdewa. Durung nganti rampung lipada rembugan. Iki rawuh meneh priyayi luhur Begawan Durna. Lho, apa ora ngleleng? Aku dhewe ora ngerti lah kok padha ten gruduk ning Karang Kadempel. Bekti kula Penemban. Nala Gareng tak tampa, pangestuku tampan ana ya Nala Gareng. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ning kasantosan. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Nala Gareng tak tampa. Pangestuku tampan ana. Bekti kula katur Penemban. Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana ya Pono kawan. Kula pundi nggo jimat. Rekyana Patih Sengkuni bekti kula kunjuk. Iya ya Petruk tak tampa. Pangestuku tampan ana. Gong. Ngaturke bekti ora. Karo sapa? Begawan Durna rawuh ngono. Lho. Ha kok ora kanthi kanyana-nyana. Kula ngaturaken bukti kula kunjung nggih Begawan Duran Durna. Ndeng Durna. Ya Bagong, pangestuku tampan ana Bagong. Kula pundi nggo jimat paripe? Sinten ingkang nderekaken Adipati Harya Sengkuni? Wah,
Rekyono paten sengkune bekti kula konjo Rekyono. Iya iya Bageng dak tampa pangestuku tampanono. No ninggih sangat anggen. Kawula mundi dadosaken jimat. Dipun sekesaken anggenipun sami lenggah. Oh iya Bageng wis ora kurang kepenak. Truk. Hmm. Dayo akeh kaya ngene kok tanpa metu wedange Semar iki. Ayo engko tawanono. Nuwun sewu Penemban Durna ngunjuk menapa? Loh. Apa kira-kira kowe kuat nyuguh aku? Aku piyayi, kowe men kawula. Ing atase kawula kok nyuguh karo piyayi. Giri lusi jalma tan kena kinira. Ampun sok ngembe karo wong. Kula niku arep kaya ngene nak mengko nyuguh sampean nggih. Isa. Oh ya syukur-syukur diku tambah ngelak Bagong wis sakarepmu. Sakwenehmu bakal tak tampa kanthi lega-legawane ati. Ning kudu milih tak teng mriki. Teh. Napa kopi? Loh, ya nek aku nek yaene iki senengane kopi. Ah, kopi 7000. Oh, didol. Oh. Nyuguh kok didol. Weh, gulane ya tuku e. Padake. Nek purun pahit, ireng purun pahit, ning kula campur lemah. Hus. Aja edan kowe. Pendhita kok sak penake dhewe ora ngomong. Ngene ya Semar. Nggih, pripun Penemban? Aja kaget, aku prapta ning Karakadempel, nggih. Nadyan radi kaget nanging gandeng sampun paring pangandikan pun lega ati kula. Oh iya iya, ngene. Sejatine aku prapta ning Karakadempel mau yekti mung njubuhake pekabaran ing Sebenata Mbok Bakul sinambi woro, pawarta binandung ing Karna. Apa pancen kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe Semar? Nggih. Sing nyebarke sapa iki? Lah kok dadi Ndara Pandhawa ya pirsa. Ndara-ndara ku ngestina ya pirsa. Nala garing apa kowe kandha-kandha tangga teparo? Mboten niku. Petruk kowe tangga teparo tok kandhani apa piye kok nganti tekan dindi? Mboten, Pak. Kula nek didhawuhi ora kandha sapa-sapa ya ora kandha sapa-sapa. Bagong apa kowe kandha sapa-sapa? Ora, Pak. Mbok sumpah. Ming ratan gedhe tak nehi plakat gedhe banget. Semar arep mbangun jiwa. Membutuhkan dana secepatnya ngono ya, Tru. Bagong iki pancen cah ngeyel tenan yo. Weh ayo mbok menawa-nawa sing nyumbang barang. Anje sak nampani aku. Oh, tok nggo ngopo? Tak nggo ngeramik omahku kae. Awak keramik omah yo Semar sik dibutuhke ora. Sampeyan kok preso? Loh, Semar kuwi wong kondang. Arep aku iki derajate ngaceplek, arep aku wong loro saudon telu saurupan. Kowe iki mung ponokawan. Nuwun sewu kasarane kowe iki ming batur. Ning saben-saben kowe duwe gawe, jagat iki persasat nganti ke berbegen marangmu mandangi Semar Badranaya. Nggih, nggih. Apa panjang kepara nyata yen to kowe bakal duwe gawe ya kuwi mbangun jiwa. Nggih. Niku ming lagi niat kok. Ming lagi karep. Durun kula tekake sedya. Ming lagi karep lagi kula nam-nam menten ati ning kok kula kaget. Sedaya sampun sami prisa. Loh, aku ora wis omong karo kowe to. Kowe iki wong kondang mlok. Nek arep duwe gawe apa-apa kowe iki mesti tekan kono-kono padha ngerti ta. Dene apa to sebabe aku sowan ning Karangkademel iki mau pancen diutus dening sinuwun Prabu Duryudana. Supaya aku sowan ning Karangkademel. Wigatine. Ora ana lali kejobamu. Apa yang dadi sediamu mau pancen apik, pancen becik Semar. Pancen apik? Kowe iki jejering pamong, kowe iki jejering titah ingkang anyalira Jawata, ya kuwi Sang Hyang Bathara Ismaya. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa. Mula yen to kowe kepengin bakal mbangun jiwa mau, pancen wis sak trepe, pancen wis bener, pancen wis pas. Ya mong ngene ya Semar, kersane anak Prabu Duryudana nggonmu bakal mbabar ngelmu mau ora dikeparangake ning Karangkademel. Ning dikeparangake ana ing negara Ngastina. Mula prataku ning Karangkademel iki, mula prataku ning Karangkademel iki. Ingkang wigati supaya mboyong marang kowe prating negara Ngastina. Kowe mengko ning kono diunggahke ning mimbar. Sawise kuwi terus kowe kojah supaya iso mbangun jiwaning para sata Kurawa. Ah, kanthi cara mengkono kanthi cara mengkono supaya Kurawa iso didandani jiwa ragane supaya bali marang pakarti ingkang sarwa becik lan apik Semar. Nggih. Matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Dene amung sak karep kula kok.
sinuwun ngastina ngantos kados mekaten. Ning nuwun sewu. Kula niku ora arep kojah, kula niku ora arep pewarah dateng sinten kemawon. Kula niki ora arep ngumbar ngelmu utawa menehi ngelmu napa-napa kemawon. Kula niki wong sekeng, kula wong ora duwe, kula wong melarat. Ngelmu kula ya mung ngelmu-ngelmu celimen kemawon. Hah, napa to sababe kula ajeng bangun jiwa niku kula kok ora bangun jiwane wong sak donya niku mboten. Kekuatan kula niku sepinten? Nek kula bangun jiwane wong sak donya ming sak Semar kok ajeng bangun jagat niku terus kula napa ngembari panguwasaning Gusti yang karya jagat mboten ajeng. Sing kula karepke bangun jiwa niku kula pengin bangun negara Ngamarta jer. Karang kadempel menika ke bawah keperintah negara Ngamarta. Mula sing kula penke nggih negara Ngamarta. Dados nek Begawan Duno Rawo meniki kalian Prakyana Patih Sengkuni pengen boyong dateng Semar Badranaya. Kula kok kon bangun jiwane Kurawa niku sing ajeng kula bangun nggih napa to bi? Kurawa niku pun boten kurang-kurang derajat pangkat duwe bondo seprapat jagat darbe ing sinuwun Duryudana. Pitung turunan boten entek dinggo dolanan kali adi-adine kabeh nggih menika sapa Kurawa. Terus sing ajeng dibangun apa? Kula tak takon. Nek kula teng negara Ngastina niku ngibarate kaya dene nguyahi segara. Teng mriku nggih pun lenggah pandhita ingkang kondang monyor-monyor inggih menika pepara Begawan Durna. Lah mong perkara kojah pewarah. Pewarah kawruhing urip kok dadak gotong kere saking Karang Kadempel terus pujangganing Ngastina sing nami Begawan Durna niku nuwun sewu gaweane napa? Kula tak takon. Sing kudune dandani para Kurawa niku sampeyan dudu kok kula. Merga Kurawa niku murid sampeyan. Kurawa niku siswa sampeyan. Anane siswa kok ora apik, muridé kok ora becik. Ya niku sing ditutuh ya gurune, piye le mulang muruk karo muridé. Ngoten. Ampun kok kula sing dandani. Sing gawe dudu kula kok sing dandani kula. Niku nek carane wewangunan utawa carane omah sing gawe dudu kula, sing dandani kula. Mengke usuke kurang gedhe, renge kecupeten. Mboten iso dadi dipasangi gendeng ya ora apik. Mboten. Nek sing damel sampeyan sing dandani ya kudu sampeyan. Mula nuwun sewu. Niat kula mung ajeng dandan-dandan negara Ngamarta. Sakliyane niku dudu tanggung jawab kula. Semar niku wong kekuatane winates ora kaya sing gawe jagat ora kaya Gusti, ora kaya dewa, kula niku senes dewa, kula mung titah swantah. Mboten? Kula nek Begawan Duno rawuh mriki ajeng boyong Semar, nuwun sewu kula mboten saged. Kula dereng saged mergi siji niku dudu kewajiban kula, loro kula mboten iso pripun-pripun mangke nek tekan negara Ngastina. Malah kula iso disoraki dening para kawula sak negara Ngastina. Wong ilmu kula niku mung ilmu celimen. Ngelmu kula niku mung ilmu cethek. Ngelmu kula niku dudu kawruh kapanditan, dudu kawruh kabrahmanan, luwe-luwe dudu kawruh kadewatan. Mila Den, Ndara, kula Begawan Durna kula nyuwun pangapunten menawi jengandika penembahan Durna rawuh wonten ing papan mriki. Badhe mboyong kula nek kula kon supaya teng negara Ngastina dandani para sata Kurawa blaka suta kula ora iso, kula ora tekan. Ndak malah mengke ngebot-boti pikiran kula, sampeyan mang kondur kemawon. Sampeyan mang bali kemawon. Mang matur kali sinuwun Prabu Duryudana nek niku dudu gawean kula. Kula tak ngrampungke lek kula dandan-dandan negara Ngamarta riyen Ndara. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kombang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone lole lole semua lole semua nanti dawela awala yang kok dadi tekan semono nggonmu guneman Semar yen ngono cetha kowe yen kok ngiwake marang para sata Kurawa mongko sejatine kowe iki ora mung siswane utawa kowe iki ora mung pamomonging para Pandhawa
seneng klebu kowe iki pamomonging negara Ngastina. Elinga Semar. Pandhawa lan Kurawa kuwi padha-padha turasing Begawan Wiyasa ing Saptawarga. Lah kok dadi kowe ban cindhe ban ciladan? Yen Pandhawa mbok ban cindhe, yen Kurawa mbok ban ciladan. Ing atase aku apik-apik sawana ning Karang Kadempel mboyong marang kowe. Diutus dening anak Prabu Duryudana. Ning tinemune nggonmu wangsulan lah kok nyerekake pikiring Begawan Durna. Nyerekake ati ning Begawan Durna. Eh mangke riyen kula nyerekke nggon napa? Kula omong niku kanggo kula tata. Aja nganti omongan kula menika damel serik penggalipun Begawan Durna. Lah kok sakniki sampeyan ngendika kaya ngono? Lho, kowe ngandake. Sing gawe Kurawa sapa? Kurawa mbiyen ibarate kaya dene wadah ingkang suwung. Sing ngiseni Begawan Durna, tak iseni ngelmu sing apik-apik. Terus kowe kandha karo Begawan Durna, kowe matur karo aku. Sing gawe Begawan Durna, sing dandani ya kudu Begawan Durna. Yen ngono terus Pendhita Ngastina kuwi gaweane apa? Nek perkara dandani Kurawa kok dadak kongkonan karo wong Karang Kadempel. Coba aku tak takon karo kowe. Apa kaya ngono kuwi ora nyerek-nyerekke ati? Nuwun sewu sampeyan niku pendhita kok isih gampang kebranang penggalihe to. Sampeyan niku pendhita kok isih gampang nesu. Monggo pendhita niku watekane tanduk aris ulat manis ing cipta demen tetulung. Adoh penggawe cidro. Ngalah tanang gunggung diri gawe senenging liyan. Niku wateking brahmana. Nek sampeyan nganggo serban kethu sarwa putih mongko durung iso ngleksanake sifat sing kula aturke. Ah, mboten sang nganggo kethu sampeyan. Nangge caping mawon. Sampeyan durung iso nglakoni minangka dadi brahmana ketitik sampeyan gampang murup atine. Gampang murup penggalihe. Nuwun sewu, Ndara. Nek sampeyan kaya ngoten iku wis memper nek Kurawa pancen pambegane. Gong. Gong, eh. Ngapa? Durna teko. Ngapa Durna? Omong karo bapak. Heeh, omong piye? Bapak arep diboyong ning negara Ngastina. Terus bapak emoh. Oh goblok kok Semar iki. Lho. Aku seneng karo bapakne ngono goblok to. Goblok. Ha ning Ngastina iki bandane mengalir. Nek Semar gelem dadi pamonging para Kurawa ke sugih wingi-wingi ora ketayalan ngrekoso uripe kaya ngene. Sik to aku tak nulis ke omonganku. Heeh. Semar ora gelem. Dasare Semar arep bangun jiwa negara Ngamarta. Jiwane kawula sang negara Ngamarta dibangun karo bapak. Heeh. Lah, Sinuwun Duryudana mireng. Heeh. Bareng Sinuwun Duryudana mireng, Sinuwun Duryudana kepengin diwejang karo bapak Semar. Mula bapak Semar arep digawa ning negara Ngastina. Terus bapak mo. Dasare ngapa sih? Bapak kepengin rampunge pakaryane negara Ngamarta tur kuwi dudu gaweane bapak. Kuwi dudu kewajibane bapak. Dandani Kurawa kuwi dudu kewajibane bapak. Sing bapak duwe kewajiban iki dandani para Pandhawa. Heeh. Durna sumbar. Muni piye? Ana tetembungan bathuk bolu isi madu. Ya mung pono kawan Bagong. Ing satemene wis bisa narbuka penggali ing Siadi. Mula aja banget-banget nggonmu tansah ngegungake apa kang dadi penemumu kuwi penemu sing paling bener. Wah, ya wis. Werkudara, opo? Njaluk ngapura karo Bagong, kowe salah. Kae wong tuwa, kae sing momong kowe mundhak mengko uripmu sasar susur lan kualat. Bagong. Apa? Wah, iki arep aleman iki. Iki aleman ya aleman. Terus terus men gagar otak. Aku entuk masak sithik kowe iki. Mangsa aku kok. Ndara werku ndara iki le nimbali wit tenanan Bagong wis alus ngono ngopo. Arep tak gawe angel kok ya ya men. Lah ngono ya sak penake dhewe. Bagong. Nun. Dari ini mbarep kakangku kowe bathuk bolu isi madu Bagong aku keliru aku njaluk ngapura sebenarnya dibaleni ora ngono kuwi ya apa-apa kok njur ranggre wani ro Durna arep diwangi wani ro Durna arep diwangi Durna iki anggape apamu iya ngene nganggo pikiran ora waton nesu. Ora kok waton sampe nake dhewe apa-apa iki dipetung aku omong ngene iki tuna batine piye aku omong ngene tuna batine piye ngono kuwi ora njur jumeng kegongku aku satriya digdaya sapa-sapa arep tak salahke sapa-sapa arep tak salahke anjur sak kepenake dhewe
Setan ora basa. Aku ora basa kok, ora. Wah, ora krasa. Ngapunten nggih, Den. Nggih ngonten niku pokoke intine ngonten niku. Yo. Tiba sepadha-padha. Yo. Aku kelingan kowe mbiyen sok momong aku. Ora mensok. Sasan pendak dina. Anggere rados wis dijodhok lawange. Deng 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 Bagong. Terke nang kono. Wah, sarungan tok. Yo tak totke to sampean. Jaman kelingan mboten? Jaman teng kebon nika. Dolan nang tengah alas nang kebon. Bagong, iki ana jangkrik dikeduk. Bareng kula keduk terus. Yo, matur nuwun. Terus mangge eek, nggih to. Setan wong tuwa kok ngeduk lemah. Bareng wis jeglong terus minggu. Wis tau Bagong, wis mantul tenan aku. Asem kok. Akhirnya lagi ngedoknya padasnya atas banget ya. Juluk-juluk bareng jeruk itu terus dia mekang-kang kayak matur nuwun. Oh, nakal ya jamak-jamak. Loh, ngapura. Kelingan tau? Kelingan. Asem ya. Kayak lengi-lengi seprene. Iya. Ngonten nih kula labuhan kula. Iya. Aku nun aku njaluk ngapura nggih mboten dados menapa. Iya no memori ora Rundoro Janaka kok. Hah ana memori ora Rundoro Janaka ora kae rak senengane roman ta Tru. Mbok biyen yange sapa aku ora ngerti ketemu yange iki gandeng ning tengah sawah iki do tetenguk ning galengan kae. Mongko dalengane kuwi kalen garing. Ndoro Janaka ya santai aja cilik mbiyen baguse ora Jawa-Jawa. Wong wedok ya ketemu Ndoro Janaka terus ngrangkul terus dojak tengok-tengok ning nggon kalen garing kuwi. Heeh. Kejlike tak buka. Dadi wong do jagongan tak lepi. Kula rak bingung. Wong bar garing apik-apik kok jari kula kemproh. Jebul kecilke dibuka Bagong. Wonge keplok-keplok sekon dhuwur. Lek kemekelen kok kakek ora. Ngaten mawon, Gus. Iya, piye? Kula nyuwun Gandeng Semar niku sediane apik? Yo. Kula njaluk karo sampean. Apa, Bagong? Kurawa disingkirke. Wah, Werkudara aja selak. Yo, aku sing nyingkirke Kurawa. Ndoro Janaka Kurawa singkirke nggih, Den. Iya, Bagong aja kuwatir. Ning kowe aja meneng wae, kowe ya temandang. Oh, siap, Pak. Oke. Petruk Gareng ya temandang iki. Desamu kudu kok gawe tentrem. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Nggih, Pak, ngestaken dawuh. Mengke kula tandangane kali Petruk nek kira-kira ketemper yudane ya Ndoro Werkudara Ndoro Janaka nggih ngewangi. Yo, aja kuwatir. Iya, yo aja kuwatir. Nek ngoten niki ben tentrem sik karang kadempel. Iya, Kyai Semar sak banjure tase wonten ingkang kula ajeng-ajeng. Tase wonten ingkang kula arep-arep. Sapa sing mbok arep-arep lan sapa sing mbok ajeng-ajeng? Utawa mbok arep-arep prapta ana ing Karang Kadempel Kyai Semar. Mboten sanes. Sinuwun Darawati, ali sinuwun Mandura, menapa to sebabipun kekalih menika mboten saged pisah kalian para Pandhawa. Mergi menika tasih turas Mandura. Menika ugi wonten sambung darah kalian para Pandhawa. Mila mangke kula badhe jangkepaken Pandhawa lan sederek-sederekipun sedayanipun menawi sampun jangkep nembe kula wiwiti jinurung kali ndoro-ndoro kula pendhawa nggenipun bangun jiwa. Iya ya to Semar yen to pancen mengkon aku mung kari manut. Ndoro Punta Dewa monggo kula dherekaken manjing Bale Wisma sak pejagung Caturnitra kali kula. Iya ayo tak dherekake Kyai Semar. Ndoro Werkudara Ndoro Janaka kula nyuwun ketentreman ing Karang Kadempel. Yo Semar aja kuwatir. Monggo aku tak kongkonan anak-anakku. Iya Semar aja kuwatir mengko aku tak kongkonan anak-anakku. Petruk Gareng Bagong
kata teman karang kadembel reksanan gebak ngistakan dawa gemen ngistakan dawa Purno gadining paranggilan sano jasuh kundur ngedatun jeluk sangking dampar kundur kenapit gambaran gading kadirakan sangking perombahan jadi manggung ketanggung Joko Paloro ingin sami ngapil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindaknya Sri Noronoto Kiai Semar Abodronoyo nganti kaya gumeb biar candrani Tengarani ngajuri gong maguru gong so tetek kaya putula para mandri teng turangga esti rekata ning kang dwaja rekata ning kang dwaja layu gitu perkata ningkang dua celo layu tipis kong kong manut dawing bapak kue karaku kudu joko kata teman karang kadembel bener ora pangling kaya kurowo dambiak dambiak sajai mbilani karo begawan Durna aku wis krasa ning awak dhewe rasa wedi awak dhewe rasa mundur ha. Iki ana sing jagani awake dhewe sapa Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Ning aja ngantek dhewe ora ketok nyambut gawe terus. Pethoke, ngono kira-kira Kurawa bondo kalani. Men ditandangi Ndara Werkudara karo Ndara Janaka. Yo, reng perang ora reng, perang wis siap-siap kok ya. Sang Ugaman wis nggawa glati pramuka. Duwene kuwi kaya ayo, orang sah wedi karo Kurawa. Rawir-rawir antas malam-malam diputung. Ayo, ayo Reng, kowe sik tuwon dhisik. Oke, oke. Tok-tokok ngarep ya gelem buri, ya gelem aku pokoke. Padosane ngungkuli mring sasama aja tindak walat lagi ya bener kandamu
lali sumber ketiwasan. Ngagelah kaya ndo mentang kaya gendewa ora sopan karo piyayi. Petroi, sampean mriki butuh napa? Belani karo Bapa Durna. Bapa Durna dicamah asmane karo Bagong. Ayo di Bagong. Tak pecahe sirahe. Butuhke aku wae. Gong, aku sik, kowe iki rasah kesusu to. Aku meh melu omongan kok. Nek perkara gelute kowe neng aku ya melu kata-kata. Oh iya. Karto marmo. Iya, dasar para nyata, kowe wani karo Begawan Durna. Wani mergo kelakuane Durna sing ora apik. Aku jane ngajeni karo Durna mergo Durna pakartine ora apik. Pendhita sing angkara murka, wajib apa tak? Bekteni wajib apa nganggo unggah-ungguh? Hm? Kowe mbelani Durna apa dianggep anak Semar Wedi karo Kurawa? Aja meng kowe mo. Kerubutan sawah dia balamu Kurawa kan maju kabeh, kan ngerubut Petruk. Loh kok aku? Sing arep perang sapa? Aku sih. Aku we, aku ki meng nantangke kok. Istilahnya aku MC-ne. Oh. Kowe sing sambutan tuan rumah. Oh iya. Mengko Bagong sing anu gareng sing apa jenenge? Ular-ular. Oh iya, iya. Tum dhewe-dhewe. Wani karo karo kamu. Apa mu sing tawel dene? Leno pangendamu. Lak canda tak gelitu ndasmu. Tinjung akhirat nyawamu. Minggir kok gak tandangane. Oke, siap lho, Tru? Iya. Kalah awas kowe. Ora. Iki ketentraman Karang Kedempel gumantung kowe aku karo Gareng. Iya. Hei, sikat, Tru. Iya. Maju mriki. Nek sampean kepengin kewirangan. Ora minggat Petruk kandung bolo mbilani Bagong. Tak katutke dosari. Mang mriki, Den. Kula mboten wedi arek sampean. Gareng, adasar kepara nyata.
awak emang sak bitik majuni peperangan sing dadi nyatane Swatama anak Pendhita Durna. Ayo ora gelem ulungke Semar karang abang karang adembel piye karang abang karang adembel wani mungsun nolok kareng tinjung akhirat nyawamu. Gleleng-gleleng. Ayo anak buahe Bruce Lee kok. Sapa? Anak buahe Bruce Lee. Bruce Lee iki bakul apa? Bruce bakul apa? Bakul apa? Canek menangan ya aku nek wis ngamuk. Oh. Aja kok ming perang biasa. Perang Madras aku iso. Perang Candrasa aku iso. Oh, muridé Ndara Janaka, ndereke Ndara Janaka pirang-pirang taun kok. Gelut Rukurawa kok kalah mirang-mirang ke Swatama kalah itu kowe aja kok Swatama Dursasana. Oh ya kebangetan lek nantang kemunggahan kowe lek nantang ora perkara kemunggahan lek sing dadi nyatane ayo kaya ngapa Dursasana kon maju nak poteng-potenge kuwandane ayo kene iki ora bakal tak tinggal loncat. Oh, pono kawan kuku karepe dhewe. Kalau reng wangi sumbar. Ngosek aku rung siap kok ya. Ayo lho wis guyu. Hei ngono. Tandange. Rasah direh. Petro wis gelut. Heeh, aku wis gelut. Ha kowe ngapa? Ming paitan cangkem thoknya apa? Ayo kowe yo mandang kaya ana sing wis sumbar. Wehe. Tandangi nek cara aku ngono. Waduh kok entuk berat dhewe aku. Eh ya, kalah cacak menang cacak. Modar ngrungkepi bumi kelahiranku tak totohke legane atiku. Joget kok ora tak aturan. Tak kecekelku kok. Kowe joget gleleng. Oh, aku isane joget nguncal ke sikil kok. Ora minggat kena cangkemmu modar. Wah, edan mungsuh wong buruk. Mungsuh wong buruk. Dursasana dasar para nyata. Mrene are ngopo kowe? Nglabrak wong-wong Karang Kadempel. Ora minggat bumi angus Karang Kadempel. Berarti war ngerusak Karang Kadempel dasar para nyata. Sing betangi Bagong. Lho. Ayo sing gagah oke, sing digdaya oke. Petruk kon tekan kene. Aku nek mungsuh kowe tak idake modar. Kowe tak gajule ambyar sirahmu. Aku mau mungsuh wong ringkih kaya kowe. Mungsuh ya sing gagah-gagah sisan. Mungsuh ya sing digdaya sisan. Mungsuh kowe nggo ngopo? Dur. Ngopo? Kowe aja sok ngembe karo wong. Hmm? Aku ki arep kok niki wong digdaya selama dadi Bagong. Aku maling lho tau konangan. Lah kok kowe ngece karo aku? Kene ora wong limpat ra ora bakal kelakon to. Sing dadi nyatane. Lho, nyatane piye? Kowe apa aku sing modar ning kene? Wah, iblis larat. Ora minggat pecah sirahmu. Ya. Lho. Ngopo kok nyok? Lho, kowe ngopo mau muni piye? Pecah sirahmu. Nyok.
hanya pecah guys. Iki selong tahun tak pecah dhewe ora tau iso pecah. Yang pecah guys. Setan ora. Ayo kendeli ngono kuwi disumbari pecah sirahmu kok melayu berarti jireh. Nek sumbari pecah sirahmu dulungke sirahe berarti sak kendel. Pecah sirahmu yo guys. Kowe wani wong ngene iki rong karuan wani nek aku sing muni pecah sirahmu dur. Kowe mesti mak teratap ngono. Nek aku ki wong uripe jelek kok. Dadi nggo ngopo aku urip? Urip bendina meh nyaur 2000. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000, tekor. Nyo. Bedan ora edan serius iki nyo. Ngantem sak pol-polmu nek nganti iso pecah, meguru karo wis 20 taun aku sumpah, nyo. Weh, ya tenanan po. Tenan. Yakin bola bokin. Sumpah. Ora bakal aku gawe-gawe nyo. Nek ya kuwi kowe ngantem aku sirahku ora pecah, gentenan kuwi adil. Gentenan piye? Genti aku njotos sirahmu. Ayo ngono kuwi. Kendel padha kendel. Mengkari kuat-kuatan sing sirah empuk ya modar sik. Nyong guys. Weh lah, ngono kuwi ditampa ora penantangku? Wani wae, wani ya gak ditanya. Ping pira? Manut, aku ki ping pira-pira manut kok. Patone isih kuat aku isih gelem. Nyong. Iya, iya. Kendel tenan kowe. Wedi, nek aku madhep rene wedi, tak mungkur wis nyong kene. Nyong kowe. Nyobres ngono. Piye to? Kene ora gelem, kene ora gelem. Maksud lu gimana? Iya, iya, aku ki Pangeran Pati kok mung karo kere kok kalah kendel. Isin aku. Oh, ambangane aku ndisi kowe batur, aku ndisi ana. Nyo ayo. Ayo. Wedi saka arep mburi kok iki nyo ayo. Kuwi ngopo e? Tawa apa ngopo kuwi? Kaya aku iki lho nyo. Lho, mat. Suwe mat. Diantem ya ora apa-apa. Mburi wae nyo. Lho kene iki mat. Lho, ora gelis. Oh, mat ya mat nyo ayo. Mburi kok iki nyo ayo. Ngantem tenan modar tenan. Kaya aku lho nyo. Iso aku ya iya kok nyo. Ayo are ngopo? Mburi kok piye nyo? Mburi yo mburi nyo. Padange cah kendel ya isi. Terus ya modar tenan. Yo serius yo. Ayo. Kowe sik aku sik manut. Manut. Nyok aku sih nyok, sampean Pangeran Pati tak punjung nyok. Lek pecah. Wis lah domongi kok. Iki wis telung taun tak pecah kira tau pecah. Nyok, nek sampean mecah sirahku sekali tonyo iso pecah, aku mengucapkan matur nuwun. Iya. Nyok, malah tok entreng ke patiku nyok. Pecah sirahmu, nyok. Kowe iki domongi ngayal, gak wis to? Lho, wis e. Lho. Wis to? Wes. Lho, kok ora krasa? Wah, lah demet iki. Wah, ngece tenan iki. Wis tak antem kok mulih ora krasa. Edan. Wah, celeng tenan. Wah, wis ngantem to, wes. Meneh ora? Ya meneh iki. Yo, tak itungi lho iki wis pisan lho iki tambah meneh pindho. Yo. Engko balese pindho. Yo. Wah, dia-diamu e. Endi sing jebol? Mbok nek omong ki ra ngawur. Lho. Lho kowe mumet ya ora? Kaget ya ora? Ha ya ngene iki keahlianku. Ayo kene pindho apa tambah? Wis pindho wae. Ya kene gentenan. Oh, aduh, modar iki. Ya adil ora kok modar adil. Ya, aduh, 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 aduh. Aduh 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 ora cerewet wae gek ngantem aku kaya nyanyi malah no semela yo ora kabari sik sak durunge yo piye wingi bar tak nggo ngantil sirah wedhus pecah dadi papat wah jangkeme tenane asli takono Petro. Ya wis rasah wae. Wis. Utang loro ya rasah. Kene.
Wah, modar tenan iki. Aduh. Aduh. Siap? Siap. Hoi, banget. Wes, wes. Akhire men semono. Gilele, ayo mbok ping limongkas. Ta, ya. Mati jenengan kuwi padha tidak kowe. Kowe guyon kowe. Kowe guyon kowe. Aku ngantem tenan ya, Dur. Ming kekuatanku ki ming semono kowe. Ayo kene kendaraan. Yo. Nah, ulo. Nah. Ping telu lho kowe. Yo. Kene. Nah, dia buat jajan. Mbok sing tenanan. Aku ki tenanan ya, Dur, yakin sumpah. Iki lho, sikilku sing. Lho, bledok mlayu rono. Iya. Pisan to lagian? Hmm. Nyo. Madem mburi. Oke, nyo. Wajung. Kurang pisan. Iya, nyo. Tata. Hmm. Ayo, sak banter-bantermu. Hop! Dir. Kok ngelekar, Lek? Mau tak delaki kaya bungah banget. Wah, setan. Wah, Bagong ngantem sampe. Ayo, gentenan. Matane. Wah, nun sewu man. Pun ganti sampean to. Wis ket mau. Wah, ngapunten. Ngapunten, Lek. Ayo mundur, ayo. Ngapa ya kok ngendelik kan? Sing ngetabe kuwi apa sapa? Aku. Sing ngakon? Dirna. Terus sing ngakon ngamuk ning kana kedhepe sapa? Aku. Kowe wong tuwa apa bocah? Wong tuwa bocah semene teneh ndedelke setagen. Nek kowe wong tuwa kudune iso mikir ne. Penyakit kowe. Kulo tak ketabe kok ngrampok utawa kok ngrusak kana kedhepe iki. Kowe iki patih wong maling. Hah? Patih. Ana patih kudune iso mikir. Iya. Ora ne. Rene. Ora ana bandem watu kowe. Iya. Iya. Aduh. Wong ngerti Bagong nek nesu ngopo? Medeni tak omongi. Aku iki nek nesu tanggaku geger pitike tak bledhiki kabeh. Udah aku mbak Udu Pak bledek kabeh bleh kabeh. Iya. Aku nangis ngene-ngene ame mangan nyuwange kelakon iki ta. Iya aku njaluk ngapura. Aku tak bali rana jatak seneni aku kok teratapan. Aku iki lemah jantung lho, Gan. Ora perlu lemah jantung. Are lemah lempung sak ngarepmu. Kowe paham ora? Karang ngadembel iki ora desa ora dene kok ora Gunung Istina. Durna arep boyong Semar kok wong karang ngadembel dikatutke dosane karo piye? Hm? Karepmu piye? Iya. Agak wae glugu bareng. Arep tak nggo ngopo? Kapok ora kowe? Kapok. Sadar? Sadar. Wis aku tak rono ya. Tak rono. Kena rono ning ana syarate. Syarate apa? Kowe nek tak undang sengkune ngono le wangsulan dalem Pak Guru, ngono ya. Ora teki aku isin le, Kang. Aku wegah. Aku isin nek ngono kuwi gelem ora keprok watu wae semaur, semaur, semaur. Semaur. Ah, ngono. Wiwiti ya. Ayo lungguh ngisor. Nggih.
Senggune dalem Pak Guru. Kelas piro, Li? Kelas 3. Ora munggah ping piro? Ping 6. Ngopo kok ora munggah? Nginjenroke Bu Guru. Murid kok nginjenrok? Rok di PP. Kok itu apa nih? Jepitane. Edan ora. Wis kono rono. Nggih. Karo nyanyi. Izin gila. Pak Gere. Masa kula nyanyi? Nyanyi ora, nyanyi apa ditonyo? Ditonyo. Ana nyanyi. Wis kono rono. Rembulan ngono. Lagune sing anyar iki lho, lagune si napa sapa jenenge? Nela Nela Gareng, Nola Gareng kok Nela Gareng anu. Nela Karisma. Ayo karo gawe nyanyi, mentok mentok tak kandhani ku anggere mandek kok buandem watu. Mentok. Mentok. Mentok ngono ora mentok. Mentok. Iya tak kowe. Notasine sing bener kok keprowat. Nggih nggih nggih. Mboten hafal. Mboten hafal. Kudu hafal mentok-mentok kok. Mentok. Datar. Mentok. Mentok tak kandhani. Ngono. Mentok. Mentok tak kandhani. Bebek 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 ganti bebek. Bebek atuh sekali ngono wis. Bebek bebek atuh sekali. Kuwi nggone mentok. Aja dinggoni bebek. Goblok banget. Mentoke kon manggon ngendi? Wes nadane sak karemu. Bebek. Ah, manjan kandhan-kandhane ngayal. Bebek. Bebek. Bagong isa-isane. Kang Duno pripane Pak? Sengara iso ngalahke Ponokawan. Cecak nguntal cagak cebol gayu wulan wuto ngitung lintang pangeh lakone cepak wurunge. Pripun terusan? Nyuwun pambiyantun ing Wang Pikulun Pandya Bethari Durga wonten dandang manguri. Mangga, mangga Pak. Semare koten mrayetno semuriris semuriris eko balik omong titiyoni kondoyoni trisonyo purnomo sasi omong. Wetro dalem Pak. Barang kadempel wis padan nggih. Ning isih ana gawean. Pripun to? Nek Sinuwun Darawati pancen aku wis utusan kalawan salah sawijining titah utawa kawula ing Karang Kadempel. Aku mau rak kandha karo Sinuwun Prabu Puntadewa matur yen to kabeh kudu ganep piranganing Pandhawa aja ming lima. Ning uga ingkang duwe sambung getih kalan para Pandhawa kudu mlumpuk ning Karang Kadempel. Nggih.
Sowana ning Mandura, sinuwun Mandura aku rono tindak mrene. Waduh. Nek duka, Pak. Nek nesu ya ben nesu. Ning sing baku upama panjenengane iki duka supaya tok ganggu penggalihe men ngoyak karo kowe engko tekan kene ana sinuwun Darawati. Oh nggih, ngestaken dawuh. Pamit, Pak. Sing hati-hati aja kaya bocah cilik ana kawan nggih, Pak.